Ya Dewa ya Bathara tak waspadake anakku lanang pambayune para Kurawa. Jaka Pitana. Padha becik satekamu ya nggih anakku Duryudana. Inggih. Kanjeng Ibu Gendari. Niskala sowan kula mboten wonten alangan setunggal menapa banget panarimanipun Ibu karya Bombong Birawa jroning nala raliwat pangestunipun Ibu wae Tampanana ya Jaka Pitana Kurapati. Inggih. Kerawanan anggen kula mundi kabetekaken wonten jujur meketing mardaya miwah ana daging kayuwanan. Awit pangestu paduka Kanjeng Ibu saged handayani widadaning para kawuling negari Ngastina. Duryudana. Aku kuwi sing nglairke kowe wedok nalika semana. Mula watak wantu solah-solagamu kuwi aku mudeng, aku ngerti. Nadyan to kowe durung kandha, durung matur ana ngarsanipun Ibu Gendari iki. Nitik saka lekering Madana Jaiting Netra kang sarta tepunging Wimba. Semune dina samangko jeneng sira. Duweni perkara gembol, perkara sing ora enteng. Mula kang saka mangkono leres pangandikanipun Kanjeng Ibu Gendari. Ewuh oyeng pambudi anggen kula badhe netepaken tumindak sampun ngantos salah kumrembyaing ngasta kang sato jangkaing suku kedaling lati. Bila dinten samangke kula nyuwun dawuh saking jengandika Kanjeng Ibu murih prayoganipun. Kula mrika kedah kados pundi Kanjeng Ibu? Sri Hastina Maga Prabu Duryudana alon ngandikanira arining sun Wrakudara arining sun Wrakudara den kapareng kene Sigra Haryasena anjujug dahyuwang Durna Trisaksana mangenjali kalenggan samangke badhe wonten rawuhipun duta saking negara Wirata ingkang dipun sambati dening para Pandhawa inggih menika Kaka Prabu Kresna Dwipayana. Dinten samangke badhe rawuh wonten ing Stinggil negari Ngastina. Ewuh oyeng pambudi anggen kula badhe netepi awit dawuhipun para pinisepuh kang sato para kadang menika wonten ingkang sarujuk lan wonten ingkang boten sarujuk. Aja menika ceramah krungu adan niku kupinge panas. Dados ingkang samangke Bratayuda dadi diwiwiti dina iki. Ingkang Raka Indrawati mboten kirang-kirang pun Kresna Dwipayana anggenipun dadi asrana njembatani pedamen. Sampun ngantos dumadi Bratayuda jaya binangun nanging paduka mbeguguk mutamaton gajah gelar tanpa serati matur nuwun kondur dherekaken sugeng tindak. Pripun? Pinarak monggo kondur dherekaken sugeng tindak. Weh ditundung aku. Ya. Ya. Jos. Dan jos. Oh, sampean niku ampun kuwatir sing ndukung sampean pirang-pirang. Sampeyan ajeng temundi paman nanti. Tresna niku pumpung ijen tanpa rowang wonten negari Ngastina.
Badhe kula budidaya Kresna mati ora iso mulih mung karek aran. Ora iso.